Baiklah Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, dengan penyerahan wayang kulit kepada Dalang Ki Yusuf Ganendra Khairuddin, menandakan bahwa acara hiburan pada malam hari ini akan segera dimulai. Saya Erwin Desti yang membawakan acara pada malam hari undur diri, namun sebelumnya saya mohon maaf apabila saya menyampaikan acara pada malam hari ini terdapat kesalahan dan kekurangan. Sekali lagi saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Acara yang terakhir yaitu kita tutup dengan pagelaran wayang kulit bersama Dalang Kondang Ki Yusuf Ganendra Khairuddin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa disaksikan live di YouTube channel IGTV dan juga Ki Yusuf Mansor Official di YouTube. Terima kasih. Selamat malam dan selamat menyaksikan.
Iwan sembah dereng ulun kapurpo risang merpengarat niking sahanan ingkang mring silih tasih wilahing awik namastu silat mring jiwang jagat karono ilang awik namastu silat mring jiwang jagat karono siranging tandha kawisisaning bisana sono sinamung langening pesta maksitan lampahing bodho sinantur tutur katelo tulat mring rading paradya Winursita ngupama prameswara karanta dya tumiyeng jaman purwa mangya tekap masaraning budhitan ngrenggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung sang Purwenggata segebyar dumadining mayang purwa Parwakaning Kundra linarik nuruting basa Tunggang gunung Musurasa yen linaras kaya karaos mulat sarira angrasa wani wuruhing diri para sarumangsa angrumangsani lir jalma ngilo kaca jarweh purs rinakup saing carita becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika wis pinurba kudrating kawasa Sahari Aratri Hangitri Bawana Purwa Tegeng Duk Sina Gilir Gumanti teman dadi petanganing dina sasi marsi windu kang sarta abad Kedungkulan tangkar tumangkar kaya sinarambon kaya Jawa pating ngrembyah dadi padhanging kudu-kudu Walangatoga burun wonom yang durun tuya dadi branakan tanpa wicalan padhang trawangan sinaring Sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa amerbawane jagat mungguing jagat mitantuk mungup-ungup mungguing kalingan ukirabang merngangah lamun kaiksayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumuruk Sang Hyang Harga wis katon sumeblak kanan kirining abang wis mujenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanentu katon ijo royo-royo hamang gunung ingkang biru moyo-moyo bojo ing gunung Kinemlan Ketanu kasil ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Pakudha Mega tanata wis dangu seleng kawula tasih dene luarsa angupaya buka garap Tegal sawahe angluhur silur tanana pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulgune anggiring rujuk kayane samanehna pirembagan Soma Ruwangi Sang Hyang Harkasa dangu saya inggil wis katon sinaring jagat wis milok dunung genggeng kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut ijo rebut kukuwung
parandene datan wonten ingkang amadane kekuwunging praja utawi kadipaten ing Permalang. Arangge papan pilenggaipun sadra atmajanipun sawarga Prabu Trembuka anggiri Sang Raden Brajadanta ingkang ketinggal sampun lenggah siniwuka wonten ing Kadipaten Permalang siniba sangjaring para kadang taruna lan merda samyong lempak wonten ing Parempatan Agung wonten ing Kadipaten Permalang. Ananging menika tawarnaning rayi dalem anggiri Sang Raden Brajamusti kadhiraken ugi wiswanipun rayi ragil Sang Raden Kula Bendana. Risa juga Sang Raden Brajadanta lenggah badhe arsa medhar pangandikan dada kumang wiji pandika Sang Raden Brajadanta ingkang kababaring lisan Waka Cabeng mangke anyarengi swaraning guntur datan wonten gegudungan Tanon Ubah samirana datan lumampah kabeh arsa mung swaraning pradonga mewah panglik ing waranggana dada guragapaning kalih Sang Raden Brajadanta mewah sangjaring kang para siba lang ramjang nengkang sasongko kumanyar oh mangreng uruming buri manjen tanpa sireng kang omah mas-mas muropeng langit oh
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna sebab puspiteng udana miang panjrah serwarokma ranggeng manik narawata obro prabanyo sumirat prabanyo kang sumirat kenyaring teca lewaran lergi laji sireng tadep wimbo kegondo amrek mingen diuping maruta mandu separan mangambar kongas ngepeki madyaning pasewakan tandya Wong dedan kala ruda Mas Patih Raja Dewaku ora menggota dhisik di adikku bocah bagus Brojo Musti ayo ndadekake kaget penggalihmu kowe tak caketake kowe tak timbali sowan marang ngersaning kakangmu ing Kadipaten Permalang iki Dri adikku bocah bagus Brojo Musti Kakang Brojo Denta iya kakang kaget rasane atiku bareng aku nampa timbalane Kakang Brojo Denta ana ing Kadipaten Permalang iki.
Gawe kaget Kang wigatine apa? Aku ngaturke pambagya Raharja dhisik mengko. Ndak atur apa sing dadi wigatine. Wah. Iya Kakang, ya. Selamat tekaku Kang. Ora liwat aku ngaturake sembahku katura tampanen ya Kakang. Iya, adhiku Brajamusti. Sira siadi ngaturake sembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih. Ora liwat pun Kakang menehi pangestu kelawan jeneng para tampanen iya. Wis tak gegem Kang dadekke jimat paripe ndayani marang kasantosaning lahir lan batinku sak teruse ya Kakang. Ya. Adikku bocah bagus kala Bendana. Pun Kakang ngaturake pambagya Raharja sak sopanmu. Yo nyamit pasang lima cabe Kang. Tidak beda kilo diwewahi cacadoan. Iya Kakang ngaturke bagya Raharja karo adimu kala Bendana. Raharja sewanku Kang slamet tekaku. Ora liwat aku go ngaturake sembahku katur ya Kakang marang Kakang Brajadenta. Yo. Yo, kowe ngaturke bekti kelawan aku wis tak tampa. Ora lewat pangestripun Kakang Tampanana cangke nggo jimat. Iya. Tak cangke nggo jimat Kang dayanana marang kasantosan. Jiwa raga lair batine kala Bendana ya Kakang. Yo. Prayoga nunggunmu lungguh ana ngersaku. Ana ing parepatan agung sing rada mirunggan jroning Kadipaten Permalang iki Brajamusti lan kala Bendana. Iya Kakang kaya wis ora kurang prayoga sowanku. Kaya wis ora kurang kepenak sowanku Kang. Iya. Brajamusti ana dawuhmu apa Kakang Brajadenta? Kala Bendana ana dawuhmu apa Kakang Brajadenta? Mesti wae kowe kabeh kaget tak awe sowanmu nang ngersaku. Dene aku nganake parepatan sing beneh kelawan adat sing wis-wis. Ya mung sing dilakoni mirunggan meng awake dhewe wong telu sak sedulur sak kadang. Mesti wae kaget to kowe kabeh di. Wela dalah Kang ya gawe kaget atiku. Bareng aku nampa layang sing isining nawala Kakang Brajadenta nimbali karo aku supaya Kakang Brajadenta utawa aku sowan marang ngersaning Kakang Brajadenta. Jan-jane ning wigati apa Kang? Mara gage aturi paring dawuh yen to pancen kepareng mara gage Wedarna sing akeh Kang ning yen to menama wadi tumraping para kadang ayu Kang ndak kanthi papan catur netra karo adimu Brajamusti. Alah wigatine apa Kang? Aku kaget.
Aku nampa nawala iki. Posisi aku lagi nyambut gawe. Lah kok aku nampa nawala saka Kakang Brajadenta iki jajane wigatine apa? Dak aturi paring dawuh sing cetha Kakang Brajadenta. Aku wis sawega midhanget sing dadi dawuhe Kakang Brajadenta, Kang. Iya. Saurunge sewu-sewu kaluputanku. Diagung pangaksama ya dijeneng para. Ndak aturi supaya praptana ing Kadipaten Permalang apan catur netra mirunggan wong telu. Njaluk pangapura kaluputanku gawe kaget. Iya Kakang. Ora dadi apa kaki paringa dawuh Kang. Iya. Sepisan aku kepengin ngerti sarta kepengin nyumurupi karaharjanmu Braja Musti lan Kala Bendana. Iya Kakang matur nuwun. Matur nuwun Wah jan wis waras sehat bagas waras aku Kakang ya ming rada dipangan watuk. Ya wis ora apa-apa syukur binagi sewu tak tampa kanthi lega-legawaning ati Kang. Iya. Banjur Kang angka loro anane aku nganakake parapatan agung sing beda lawan adat sing wis-wis. Ya kuwi aku mung bakal ngrembug perkara nawala sing wis tak tampa. Ana ngersaku seka ya kuwi Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang Mbok Ayu Arimbi atur nawala utawa paring nawala karo kowe Kang. Iya. Isine nawala ya kuwi nimbali kelawan Brajadenta sakadang supaya uga prapta utawa sowan menyang praja ing pringgondani sing wigati. Menehi pangestu uga bakal nyekseni anggone Gatotkaca diwisuda minangka nalendra ing pringgondani. Mula aku njaluk iku pertikel mungguh perkara iki. Kepiye karo adi-adiku kabeh di. Ora dalah Kang. Lah kok padha karo aku. Kakang Brajadenta mau ngendikake yen to Kakang Brajadenta nampa wujuding nawala saka Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sing isining nawala ora liya kejaba nimbali karo Braja Musti supaya prapta sowan ana ing pringgondani sing wigati nyekseni anggone Gatotkaca jumenengan ratu lan uga menehi pangestu karo Gatotkaca. Kuwi sing tak tampa Kang, yen to Kala Bendana mbuh nampa nawala uga apa ora. Padha Kang, aku ya nampa nawala. Wah, jebul. Anu jebul. Mengarep ngrembug perkara nawala to Kang. Iya. Wah, aku juga arep taren karo Kakang Gatotkaca. Ning mungguhe aku ora usah dadak nganggo rentinaren, ora usah suwe-suwe Kang, gek supaya enggala Gatotkaca kuwi diwisuda. Lan enggala tentrem pikire Gatotkaca. Ayo dina iki uga awake dhewe sakadang sowan menyang pringgondani Kang. Kose ora sandadak mikir gek ayo sowan. Kosike di.
kok nganggo kosike. Isih ana kegruntelan ning manahe Brajadenta. Sing urung iso ndak aturake apa? Sepisan aku ngelingi Gatotkaca kuwi turase sapa? Lah turase sapa Gatotkaca kuwi? Gatotkaca kuwi atmajane utawa putrane Raden Werkudara ya Raden Bratasena. Terus Raden Bratasena kuwi atmajane sinuwun Prabu Pandhu Dewanata sawarga. Njur masalahe apa? Ora kok perkarane apa kepiye. Aku ki ngelingi yen to setane Kanjeng Rama Prabu Trembuka kuwi disebabake saka pokal gawene sawarga sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Lan kowe uga ngerti Kakang Arimba kae sirna margalayu saka tangane Raden Bratasena. Lah nek wis ngerti kaya mangkono kuwi mengko dhisik yen to kowe arep menehi pangestu karo Gatotkaca. Mung kowe Brajadenta yen to nganti Gatotkaca kelakon anggone jumeneng ratu ana ing Pringgondani. Padha karo mengko mung bakal barang wirang. Bebarang wirang kepiye? Sepisan Gatotkaca kuwi turasing Prabu Pandhu. Prabu Pandhu sing wis mejahi Rama Prabu Trembuka. Angka 2 kawula Pringgondani. Kawula Pringgondani ya gini. Wong Gatotkaca ki ya turasing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ya kosike. Kowe aja mung delok turas saka ibune nanging delok saka bapakne. Kowe ngerti jaman rikala semana negara Ngastina lan Pringgondani kuwi ora bisa ayem tentrem. Tegese Tuk nalika babat alas Wanamarta Raden Bratasena ditulungi karo Kakang Mbok Ayu Arimbi nanging kuciwaning manah gandeng Kakang Arimba kuwi ora sarujuk yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi tresna lan bakal judu dhaup karo Raden Bratasena. Lokasan Raden Bratasena sing mateni karo Kakang Arimba mula blaka suta wae. Aku ora bakal iso menehi pangestu lan aku ora nayogyani anggone Gatotkaca jumeneng ratu ana ing Pringgondani. Mergo padha karo mung bakal bebarang wirang lan bakal ngokehake utawa dawake turasing mungsuh. Adiku bocah-bocah bagus Andra Kang Puspita ngarum kasiliring samirana kamri ana sang Sekara gadrong ko ngas gandanya maweranas retnaning driya
Kakang Brajadenta. Kok mak tratap rasane atiku bareng Kakang Brajadenta paring dawuh yen to Gatotkaca kuwi turasing mungsuh ya panjenengan kepara nyata Gatotkaca kuwi turasing mungsuh merga sepisan Prabu Pandhu wis sing mejahi karo Swarga Rama Prabu Trembuka. Gosik Kang. Perkara kuwi kok kanggoku ora sah digagas banget-banget. Ora sah digagas banget-banget sebabe merga saiki ya saiki, mbiyen ya mbiyen Kang. Kowe rak wis perkara suwe to Kakang. Anggone Kakang utawa anggone Swarga Rama Prabu Trembuka pecah kuwi merga ana critane lan jalarane. Dadi ora mung merga kok Swarga Sinuwun Prabu Pandhu Dewa Nata kuwi ya ora tresna sarta mungsuh duweni rasa sengit karo Nalendra Pringgondani kuwi ora Kakang, nanging pancen ana crita lan ana buktine. Aku dhewe saguh nyeritake angka loro Kakang Arimba sing pecah utawa tilar donya kuwi ora kok merga Bratasena meksa kepengin dhaup karo Kakang Mbok Ayu Arimbi nanging kuwi uga ana critane. Mula nek ndaraturku Kang ora sah gagas perkara sing wis-wis merga kowe wis perkara dhisik iki saiki ya perkara saiki ora wurunga yen to Gatotkaca kelakon jumeneng dadi ratu ning Pringgondani ora wurunga mengko bakal nambah katentreman lan dadekake ayem tata titi tentrem kawula sak Pringgondani Kang. Sarujuk Kang, aku nayogane lan aku sarujuk karo sing dingendikake Kakang Brajamusti. Wis ta bener pancen kuwi iki ana critane Kang. Apa iya? Wis ta. Wis saiki sing baku awake dhewe budal nyang Pringgondani perkara sebabe Rama Prabu Trembuka Swarga Seda kuwi mengko tak critake lan sebabe Kakang Arimba ora ana mengko tak critake Kang. Kuwi perkara abot. Abot apa mengko tak ewangi junjung. Kok dikira barang ngono apa piye? Ngene ya Kang, tak critani aku tak matur. Duk nalika semana kuwi sing dadi sebab pejahe tawa sedane Rama Prabu Trembuka kuwi ora kok merga apa-apa lan ora kok merga Swarga Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ki sengit karo wong-wong Pringgondani, serik karo duwe dendam karo Nalendra Pringgondani kuwi babar sari anu babar pisan ora Kang. Kowe nek omong aja clemongan ketrucut ketrigel Kang. Sasar susur omongane. Ya. Kuwi babar pisan ora duweni rasa serik. Ning sedane Rama Prabu Trembuka kuwi merga siji diojok-ojoki karo cangkeme Sengkuni. Mangkono. Merga tangeh lamun kok guru kok madani karo muride kuwi ora bakal kelakon. Kok kowe muni ngono? Merga Kakang utawa Swarga Rama Prabu Trembuka kuwi muride Sawarga Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Lah nek ora ngono ora kelakon to Kang. Nek ora ngono kepiye tegese ora diojo-ojoki cangkeme Sengkuni Patih Ngastina
ora bakal kelakon Rama Prabu Trembuka tilar donya. Lah mula nek ndahar aturku kuwi crita nyata kuwi ora gawe-gawe. Duk nalika semana pejahe Rama Prabu Trembuka kuwi mati sampya karo swarga Sinuwun Prabu Pandhudewanata. Mula nek ndahar aturku Kang wis ora sah suwe-suwe. Awake dhewe budal sowan prapta Nyang Pringgondani mengestoni sing dadi Gatotkaca sing bakal jumeneng Ratu Pringgondani. Aku isih ora percaya mergo sing dadi sebab Kakang Arimba tilar donya. Wah, lali rong tak critake ya. Lah ki ngene, kepiye? Duk nalika babat Alaswana Marta, yo Raden Bratasena lan para Pandhawa kuwi padha ngerti lan mangerteni nek to Kakang Mbok Ayu Arimbi sing bakal dijojokke karo Raden Bratasena kuwi turasing Pringgondani. Gandeng ana istilahe miskomunikasi antaraning Praja Ngastina, para Pandhawa lan Nalendra Pringgondani kuwi mau. Awale ana ing ngarep ora sarujuk yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi jauh karo Raden Bratasena. Wekasan Kakang Arimba menehi sabda lan ngupata yen to sing bakal dadi syarat srana tentreme Ngastina lan Pringgondani utawa Ngamarta lan Pringgondani. Duk nalika semana kudu nganggo syarat srana ya kuwi pejahe Kakang Arimba. Wekasan Raden Bratasena mangkat mejahi Kakang Arimba lan ana ing kono dumadi tentreme antarane Pringgondani lan para Pandhawa Kang. Mula rasa suwe-suwe ayo budal neng Pringgondani nyekseni lan menehi pangestu Gatotkaca. Gatotkaca ki anake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang Mbok Ayu Arimbi ki kakange utawa Mbak Ayune awake dhewe. Gatotkaca ki klebu prunane anake dhewe utawa ponakane awake dhewe. Wis ora usah suwe-suwe Kakang. Kagatri sang kabirangu rinangkul kinampit-kampit doseng ratnaning bawana ya kitu kang walang ati Ong Dedal Ngalaruta Mas Patih Raja Dewaku Jagat Dewa Bathara. Ora ngira yen to critane lan kasunyatane kaya mangkono. Lah iya. Dadi ki aja mung waton menelan kabar mentah-mentah. Disaring nek krungu pawarta ki aja mung langsung waton kok. Oh, dianggep iki bener, dianggep kuwi bener, ora kena ngono kuwi. Iso lho mengko kuwi mung berita hoax. Iya. Hoax sampean rasa omong wagu buta kok ngomong hoax kowe barang lah iya Ding ya aku nglenggono kaluputanku mergo aku duweni panyakra bawa sing ora prayoga tumraping para Pandhawa lan turase si Gatotkaca lah mula lah iya mula rasa suwe-suwe kala bendana. Ayo tak derake adikku Brajamusti lan kala bendana. Sowan menyang Pringgondani menehi pangestu karo Gatotkaca saha nyekseni sing bakal dadi jumenengan Ratu Gatotkaca Brajamusti lan kala bendana. Sidhem jroning pasewangan Wajagung tanpa sabawa Kapraban
dening Sang Nalendratama mangu nenging lirwu sing duka cipta berbudi mantana raras berbudi mantana saras tidhem madyaning kawontenan ing Kadipaten Purmalang nalika semanten samya midhangetaken ingkang dados pangandikanipun Risang Raden Brajadenta Kacapuing Jawi ketingal alokipun para kawula maratelaken bilih wonten sastunggiling daya tamu ingkang sowan anenggih sinten to ingkang sowan mboten sanes kejawi anenggih Pujangga Ngastina Pandhita ing Sukalima amargi Sang Tapa Begawan Durna mewah patih ing Ngastina Rekyana Patih Harya sing ingkang wantun minggah madyaning Kadipaten rebebeh pindha sarta metarangan gawe kagiat kang samya mulat sinambi jejogetan sesulahan Sang Begawan Durna kula manggenipun sowan marang saning Sang Raden Brajadenta. leng-leng ing driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lir-lena tanapa kanen yen tan tuluso amengku sang dia utama
Nalendra Mudra Jagat Dewa Bathara Kala Bendana iya Kang jagone ora padha tarung babone ora padha angrem pitik lanang wedok ora padha iya bener tak imbui Kang iya mergo nek ora ngene ora komplit lah iya iya iki kok kaya nek tak titik sing rawuh mrene kaya priyayi agung hati-hati lho hati-hati piye ketekan wong loro kuwi kaya ketekan mendring lho kok ngono ila iki sapa mosok pangling Diapure kowe iki karo tamu aja kaya ngono tamu-tamu ya ben ora ditata krama subasita ya men wajibe awake dhewe nyugata sugatanen aku gak agroh tingkae le mlebu rene wis ora nyenengke ati kok ngendi ana wong mlebu nyang kadipaten jogetan kaya wong kentekan obat lelinggo kaya ora njur langsung rangkul kuwi sing tak sengiti kaya kenal-kenal pila boro njaluk nomere sik lagi cara aku saiki PKDT anu PDKT kowe meneng aku tak ndangu karo iki sapa kuwi Begawan Durna karo Patih Ngastina jenenge Patih Sengkuni wo mula kaya ora pangling aku la iya wis kerep weruh janjane sampeyan ki ya mung lagi ki pisan iso catur netra adu arep iya prayoga nodi kaya wis ora kurang kepenak iya kula nuwun sewu penemban sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wandhu panjenengan menika pandhita saking pundi sinten peparapipun ora sah takon wis tak omongi paling ora ya takon ya wis penemban wah asta berdobal sarung gimbal sumorante hawala inggih nggih angger nak Mas Brojo Denta panjenengan sampun pirsa asmi kula sampun saking YouTube menika menapa wah menika mboten badhe dipun pinanggaken wonten jaman punika oh nggih awon tanpa rubi nderek nepangaken kula menika wingking saking Sukalima wow Bapak Sudi mestani dateng kula pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana menika pendhita sing kondang nyomor-nyomor gondang monyor-monyor. Hah? Gondang monyor-monyor. Ora nyomor-nyomor? Ora. Pendhita ingkang gondang monyor-monyor. Dodeng sama ladeng. Iwak banteng digoreng. Oh, dimbuyi kaya ngono barang senengane ora. Ah, nggih kula menika pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Durna. Oh, nggih, ngaten penemban. Iya. Pepilih Sudi mestani teng kula menika pandhita ing Sukalima. Wela dalah.
Ela kok mboten kadidene sisip, mboten kadidene asik, mboten pangling kalian pasuryan paduka menika kadidene kula nate mangertos. Inggih. Enggang wingking menika inggih nuwun amit pasang grimantapi. Nak Mas Brajadenta. Awon tanpa rupi den aku kemawon bapa kalih panjenengan. Kula menika patih Ngastina. Rumiyin kula menika satriya ing Plasa Jenar. Kula menika awon tanpa rupi patih Harya Sengkuni. Patih Harya Suman inggih nger. Inggih Patih Harya Sengkuni, Patih Harya Suman, inggih Trigantalpati, inggih kula ugi sampun mireng saha mangertosi kondhangipun piyantun kalih menika. Lah inggih. Kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawa nggih nggir. Inggih kula tampi. Inggih kula ugi ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Inggih. Kula tampi akarya bocah ing weni dumaweng wijang rumeketing Wardaya Premban. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Sampun boten kirang kepenak. Pisanipun ingkang Bapa wonten Kadipaten Pemalang menika. Inggih sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing kepatihan. Ing Plasa Jenar menika anak Mas Brajadenta. Inggih. Penemban Durna. Kula ingkang putra pun Brajamusti ngaturaken pambagya raharja. Menika angger Brajamusti. Inggih kasinggihan mekaten. Oh inggih, nggih wilujeng sawanipun ingkang Bapa. Inggih. Bekti kula kunjuk. Inggih, kula tampi dawuh sami-sami. Kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk dumateng panjenengan Raden Angger Brajamusti. Inggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wilujeng rawuhipun inggih nggih slamet. Slamet sawanipun ingkang abdi pun Harya Suman wonten ing Kadipaten Pemalang. Inggih, bekti kula kunjuk. Inggih, kula tampi dawuh sami-sami. Kala Bentana ora mbagekke karo aku. Ra. Mbagekke karo kirek apa? Hus. Ana Pendhita Agung kondang manyor-manyor padake kaya ngono kuwi ra. Kowe iki minangka sing di omah. Kowe iki mbagekno aja duweni watak kaya mangkono kuwi. Ora kae kang rasudi mbagekke karo virus corona. Iki wah jan ora nyenengke ati didelok saka praehane wae. Ning yoja kaya mangkono. Wes tak kaya mangkene wae ngono. Mbagekno Penemban Durna. Ngono kok kleru. Penemban Durna wilujeng slamet tekaku lho. Cah bagus. Kala Bendana ngece. Lho, ngece kepiye teges aku ngalem karo kowe? Ngece cah bagus apa? Raine kaya kompor ngene. Anane cah bagus iki ngece adoh. Ya. Bektiku atur ya tak tampa. Pengesuku tampanono. Wes no kono kapan-kapan tak jupuke. Pengesuku dijupuk kapan-kapan. Ora prayoga ngono kadadiane. Patih Sengkuni slamet. Inggih. Angger kala Bendana slamet. Ora sabasa. Inggih. Bektiku inggih. Ora inggih bandem jadah. Inggih nyuwun pangapunten. Ora usah ngono kuwi ngece.
Penemban wonten timbalan nger damel kaget sotanipun ingkang putra pun Brajadenta samangke kula nampi rawuh ngandika Penemban Durna menika wigatosipun menapa iki sepisan sawanipun ingkang bapa menika dilek dumateng Kaharjan Paduka sakadang-kadang braja wonten ing Kadipaten Permalang mriku inggih matur sembah nuwun inggih dungkap angka 3 gosek angka 2 urung kok wis angka 3 dungkap angka 3 sawane kula mriku mboten saking dipun utus sinten-sinten sawane kula mriku saking kekarepan kula pribadi oh ngaten iya jalaran samangke menika dereng tanpantana dangu kula menika nampi pawarta ingkang sampun pitampa pakul sinambi pawarta binandung ing karna bilih samangke putu kula Gatotkaca pringgodani badhe dipun wisuda minangka nalendra wonten pringgodani menika menapa leres menapa menika saestu inggih panjen kula ugi sampun nampi wujudipun Nawala saking Kakang Mbok Ayu Warimbi isining Nawala Kakang Mbok Ayu Warimbi nimbali kaliyan kula supados anyekseni anggenipun Gatotkaca dipun wisuda jumeneng ratu wonten ing Pringgondani adalah menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang sampun kula tampi ateges pawarta menika mboten namung kandhek wonten kabaran nanging ugi kababar dados kasunyatan inggih kasinggihan mekaten inggih lajeng wigatosipun kula menika kula nuwun sewu kula badhe nanjaken napa paduka menawi sampun nampi pawarta menika nggih badhe prapta wonten ing Praja Pringgondani nyekseni jumenengan Ratu Gatotkaca inggih mesti kemawon kedah kados mekaten jalaran Gatotkaca menika turas Pringgondani Gatotkaca menika kula anggep kadidene anak kula piyambak Penemban kula nuwun sewu lho nggih samangke menawi panjenengan menika badhe nyekseni sarta badhe maringi pangestu kalian pun Gatotkaca wonten ing Praja Pringgondani menika kula nuwun sewu dipun gelar dipun gelung dipun petang dipun glejah kanthi permati rumiyin lho sababipun menapa panjenengan ngendika kados mekaten sampun cetha Gatotkaca menika turas Pringgondani Gatotkaca menika satriya luhur nengenaken dhateng kautaman lan nyinggiraken dumateng tumindak ingkang boten prayogi. Kula nuwun sewu lho. Samangke kula nuwun sewu, mengke riyen. Gatotkaca menika anake sinten? Inggih putrane Raden Bratasena. Lah, Bratasena menika atmajanipun sinten? Atmajanipun Sawarga Prabu Pandhu. Dewanata ing Astina. Lah, kula nuwun sewu sakmenika panjenengan menika atmajanipun sinten? Kula menika anakipun Sawarga Rama Prabu Trembuka ing Pringgondani. Duk rikala semanten Rama Prabu ingkang Rama sinuwun Prabu Trembuka Sawarga menika pejah saking astanipun sinten? Inggih saking astanipun Sawarga Prabu Pandhu Dewanata. Lah, kula nuwun sewu Gatotkaca menika padha karo putune Sawarga Prabu Pandhu Dewanata. Inggih. Lah, kula nuwun sewu ingkang mejahi dumateng ingkang Raka utawi ingkang Rama Prabu Trembuka dok kala semanten menika Sawarga Prabu Pandhu Dewanata. Lah kula nuwun sewu ateges menapa mboten naminipun nek sak mangke ngantos kelakon Gatotkaca jumeneng ratu minangka nalendra ing Pringgondani menapa mboten naminipun bebarang wirang. Menapa mboten naminipun sak mangke segantika menika sami kemawon jembaraken turasing mungsuh, jembarke trahing mungsuh ingkang sak mangke badhe ngempet dumateng katentremaning para kawula. Kados pundi dipun menggalih meleh. Dipun menggalih meleh ampun ming waton. Ampun ming waton panjenengan mengke
Bical teng Pringgondani. Bical teng Pringgondani nyekseni lan mangestoni anggone Gatotkaca badhe jumeneng Ratu Pringgondani. Dipun geca kanthi permati lho, Nger. Lho nuwun sewu mboten saged. Jalaran tu inguni. Tu rikala rumiyin rikala semanten. Rama Prabu Trembuka menika kula angsal cariyos bilih sawarga Rama Prabu Trembuka menika pejah awit dipun bujuki dumateng Patih Sengkuni. Aduh, modar aku. Dadak melu iki. Wah, menika mboten. Menika mboten. Panjenengan mireng kabar saking sinten? Iki adi kula Kala Bendana. Oh, bayi wingi sore. Sarep gawe-gawe cerita. Wah, iki wis tonya sisane iki. Apa kowe? Menika kasunyatan Penemban, iki kasunyatan. Dadi ora kok bab-bab perkara kula gawe-gawe iki ora, ning kasunyatane sinuwun Prabu Trembuka, Rama Prabu Trembuka kuwi pejah merga saka cangkeme Seguni. Apa Adipati? Mboten Kakang. Lho menika namung kademen. Wah. Sae sapa ora klamben? Inggih, inggih. Oh. Menika kula mboten sarujuk lan kula mboten percaya milih Gatotkaca menika sami kemawon trahing mungsuh, sami kemawon turasing mungsuh. Kula nuwun sewu. Ingkang Raka Anggir Arimba, Raden Arimba menika pecah saking astanipun sinten? Pecah saking astane Raden Bratasena amargi sakmangke para Jawata paring saswita bilih negari utawi para Pandhawa kaliyan negaring Pringgondani menika saged ayom-ayem tata titi tentrem, saged guyub rukun menawi kedah mawi tumbal syarat srana inggih menika pecahipun Kakang Mas Arimba. Aduh. Kantekan jurus. Kudu piye ya Adipati? Wis sembuh wigatine mengko gawe supaya anak Mas Brajadenta ki ora sida nyekseni lan ora sida mengestoni anggone Gatotkaca bakal jumeneng ratu. Durna ila panalinganira lumacaring ratri linenggak cangganira kabesanan aneng perang Brontoyuta Sigro angrantam mantram sakti ngrapal wujudipun rapalan Sang Tapa Begawan Durna rikala semanten nyipta aji-aji ing cipta arsa malik tinggal Sang Brajadenta wis ing cipta arsa ngunjuk atur marang saning para Jawata eling-eling pendhita kang tinampa apa kang dadi sedyane rikala semanten tinampa dening para Jawata wonten hawa wonten daya ingkang mlebet saking Sang Tapa Begawan Durna dumateng raganipun tawi angganipun Sang Raden Brajadenta sekawit malik tinggal Sang Brajadenta mbalela rikala semanten awit dayaning Sang Tapa Begawan Durna.
Sendra kara rupa mengases kati angin bang sempal keprepel selo kablesangat satwa lumayu mangungsi kagiat kakudra kang jaga-jaga bumi Yang Tijan Lorudo Mas Patih Raja Dewaku bojleng-bojleng iblis lanat Weladala ora ngira Yata Gatotkaca kuwi pancen turasing mungsuh yen to perkara iki ming tak toke lan ming tak bacutke tekan semene ora mengko mung bakal ngembet marang karaharjaning para kawula sak pringgondani ladala ya aku ora bakal mengestoni sing dadi kekarepane si Gatotkaca anggone bakal madeg Nalendra ning pringgondani aduh Kang elinga Kang kowe iki ya gene sing maune kok sarujuk karo Gatotkaca sing bakal diwisuda minangka Nalendra ing pringgondani kok saiki kowe kaya ngene to Kang kok saiki kowe kaya ngene Wiladala kowe rasah mejang karo wong tuwa kowe rasah ngomongi karo wong tuwa wah elinga ya Kang Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi sapa Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi Sule sarinane wong tuwa abang ijo ning pringgondani awake dhewe iki mung manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi bayi wingi sore rasah mejang karo wong tuwa ngertimu apa babagan pringgondani tuwa aku waskita aku tinimbangane kowe Pintra Juru Langit tuwa Brajadenta tinimbang Kalabendana mula kang saka kuwi dina iki tak pesthekake Seksenana jagat saisine aku mbalela lan tak ulungake damar pringgondani yen ta wis gumlundhung sirahe Raden Brajadenta oh la kala Pandhawa tata kati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pawana margana samirana lan marayang wisikan magulingan lima leres menika leres inggih penemban sapangke kula mboten badhe sarujuk bilih Gatotkaca dipun wisuda lan jumeneng minangka Nalendra ing pringgondani bajigur kok malah kaya ngene kahananmu to Kang elinga to Kakang elinga adi-adimu adi-adimu tresna karo kowe Kang aja nganti kowe mengku kena apa-apa kowe bayi wingi surut cangkemmu menenga iki perkarane wong tuwa ayo kowe ora sarujuk karo panemune Brajadenta minggata waduh iki genah
sok sapa wae sing ora sarujuk karo panemune Raden Brajadenta anggone Balela lan ora bakal melu aku anggonku Balela ora mengestoni anggone Gatotkaca diwisuda minangka ratu ndak aturi supaya ninggal Kadipaten Permalang. Aduh Kang, aku pisan meneh ngelikke karo sampean mengko nek ana murinane Kakang Bayu Arimbi wong nek ana murkane Kakang Bayu Arimbi aku ra melu-melu lho Kang, sepisan meneh aku ra melu-melu Kang. Jaluk pamit Kang. Waduh, jaluk pamit. Pun sampean pun boten sah kuwatos iki nanging kuwatos sing manah kula sak mangke kala Bendana tan murunga badhe melajar dhateng negaring Mringgondani tumuli sak mangke matur kelawan Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang sak nyatanipun bilih kula Balela. Pun mboten sah digagas, mboten sah digagas. Perkawis menika kula ingkang ngamungkasi. Kula menika gadah anak murid-murid kula ingkang digdaya. Duk-deng samaladeng. Mekaten. Nggih. Menika leres sak mangke kula gadahi anak murid ingkang digdaya kliwat ukur. Bu. Menawi sak mangke kula Bentara ngantos wantun wangsul teng Mringgondani matur kalian Gusti Ayu Arimbi sak mangke kula ingkang badhe amukasi kula ingkang badhe ngrangket dumateng kala Bendana tansah pamoring sukma sukma sinukmaya winahya ing asepi menawi tetela mekaten kula pasrah sedayanipun babakan nadi kula Bendana. Mekasan sak mangke tumuli sak mangke dinten sak menika kula badhe manjing wonten ing sanggar pamujan. Sanggar pamelengan. Oh nggih, sak mangke kula ingkang badhe mungkasi babakan perkawis menika. Inggih, Nggih. Tumuli sak mangke mboten gantalan wekdal ingkang dangu kala Bendana sampun karangket sirna margalayu. Inggih matur sembah nuwun ingkang bagan samangke kala Bendana sampun ngantos matur kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi bilih kula Balela menawi sampun ngantos menawi sak mangke ngantos kala Bendana matur kula ingkang badhe nandhangi dukanipun saha murinanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nggih, ngaten menika kedah. Supados sak mangke padhang jaban jelone. Nggih. Ora padhang nganggo senter. Golek nggon sing padhang. Engko gek rame wong. Rame ora masalah. Krukupan mantol. Senengamu kok kaya ngono kowe ra. Ya ora apa-apa. 150 sak penyakite. Nganti kaya apa wae to. Wes menika rembugan tuwa. Iya. Pun samangke kula nyuwun pamit. Mboten sah kuwatos sing manah panjenengan. Inggih, ndherekaken jeng tindak jengkar paduka. Ngatos-atos sampun kados lare alit. Wah, mboten kula menika wong tuwek.
Bojo kula ajeng 5. Arep 5 apa to senengahmu kok. Mbok menawa kelakon lho. Saiki agi 1 kok 5. Tahun ngarep. Tahun ngarep bojo kula 5. Wis senengane ora. Sinten kabeh. Nggih pun nggih. Nggih. Pun kula nyuwun pamit. Inggih nderaken Jekar Paduka ngatos satus peremban. Raja Musti ana dawuhmu apa Kang? Apa kowe ya ora arep sarujuk karo panemune kakangku? Waduh Kang. Nadyan to kepiye wae sampeyan ki sing sepuh, sampeyan ki kadangku tuwa. Nek ngopo-ngopo nganti aku ora sarujuk karo panemune sampeyan, wah dosa apa sing bakal tak sandang Kang? Lah iya. Iya. Budhal rasa suwe-suwe. Iya Kakang. Pun Kakang manjing jroning sanggar pamujan. Ya. Aku njaluk pamit ya Kakang, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Praja Musti purna gatining parakilan Sang Raden Praja Denta kundur manjing wonten ing sanggar pamujan, sanggar pamelengan kadharaken sanggening peremban para hapsara para hapsari binayang bayang sanggening peremban jedi kawijigan saking mandura tindaknya Sang Raden Praja Denta kaya tansah sesandi kamulyane. Oh